Candrakirana. Asma panjenengan sinten? Aku Klana Sewandana. Klana Sewandana. Nuwun pangapunten saderengipun Kanjeng. Panjenengan badhat kula lajeng menapa kersa panjenengan? Nganti aku mradat galuh Candrakirana merga gedhening tresnaku sing tak pujoke kelawan galuh Candrakirana. Panjenengan tresna kalih kula. Aku tresna karo kowe wong ayu. Nanging kula sampun gadhahi garwa lho Kanjeng. Ora idep arep darane aku rusak pagrayu. Bakune aku pengen hanggarwa diajeng galuh Candrakirana. Oh ngaten. Mula gelem kowe leladi karo aku wong ayu. Nggih pun Kanjeng. Kanten sak menika kula nembe kemawon nyidang. Kula kepengin sanget maem iwak berbang sisik kencana. Menawi panjenengan saged ngupadi iwak berbang sisik kencana. Kula sagah panjenengan pundhut garwa. Dadi diajeng galuh Candrakirana sumaguh saguh leladi karo Klana Sewandana. Awaton aku bisa ngujuti anane iwak baderbang sisik kencana. Leres Kanjeng. Mapan kebenaran iki ana sungapan kali berantas. Tak wujuti wong ayu. Oh, muga-muga wae Kanjeng Adipati Klana Sewandana bisa mujuti apa kendhani. Ya kuwi sing aku arep dadi apa iki jenggala? Bangun kowe sing tak gadang-gadang kecilik iso nyenengno wong tuwa ya dulurmu nanging kok kaya ngene. Ya urip iki tak lakonane nak menawa entukmu. Galuh Candrakirana. engko dhisik kok kowe wis ngerti yen to aku galuh Candrakirana. Sapa tenane kowe? Yen kowe lali rupane kudu eling swarane. Eling suarane. Aku dulurmu tuwa. Sapa? Ya Panji Bancak galuh. Jenengan Kang Mas Panji Bancak. Iya. Lajeng agem-agemanipun jenengan kok kados ngaten Kang. Aku kaya ngene iki perkara bojomu ya Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun marane gubuke Kakang njaluk sabiyantu golek iwak baderbang sisik kencana. Kanthi gawa srana tampang jala sutra. Banjur Kakang medhotke tampang kuwi ijole nyawane Kakang. Kakang terus dikon nyemplung nek sungapan kali Brantas. Kok ngaten tumindakipun Kang Mas Panji Bangun jika. Banjur kowe kok ana nek sungapan kali Brantas? Kula dipun brahat kaliyan Adipati Klana Sewandana. Kowe dicolong karo Adipati Ngaten inggih. Klana Sewandana. Badhe dipun pundhut garwa. Kula sagahi. Lho. Nanging kula nggadahi panyuwun iwak baderbang sisik kencana. Mok sagoi yen Bupati kuwi iso nggawa iwak baderbang sisik kencana. Lajeng Adipati Klana Sewandana nyilem wonten ing Kali Brantas menika Kang Mas. Lah terus kae agem-agemane sapa? Menika ki agem-agemanipun Kanjeng Adipati Klana Sewandana. Klana Sewandana ora bakal entuk iwak baderbang sisik kencana. Ngopo nek burine Kakang, Kakang bakal sabiyantu Klana Sewandana bakal tak sirnakno. Oh ngaten nggih. Ya agemane tak gone kowe. Oh ngaten nggih Kang Mas. Nah, anti jalaran iki aku ya iso ngalahno Klana Sewandana, ya iso melehno bojomu.
Lunga kowe aja ning pengarepanku. Aja ganggu gawe aku kowe. Aku iku ora setan. Sapa kowe? Lho, ngene arani setan. Ngambah lemah sapa kowe? Kowe pengen ngerti aku sejatine? Ya, Ya iki lho, Parto Legiman. Parto Legiman. Iya, bajurke sapa? Aku Dipati Klono Tunjung Seta. Saka Tunjung Bang, kuwi darbekku kuwi agem-agem aku aja kok nggo. Sing ngomong iki agemanmu sapa? Aku Iki nemune kono kok. nemu kuwi kuwi darbekku. Lho nek iki nggonamu mesti nek ndi-ndi ya mok gawa. Mergo kowe nemu. Iki ya tanggo aku. Berarti ora salah. Iya, saiki aku arep takon. Kowe kok wani-wanine nyolong bojoku? Ketemu pirang perkara kowe? Sobek Galuh Candra Kirana di bojo kowe. Lah kok sobek? Galuh Candra Kirana ayu pindhone widodari. Welek pindhone blekutak kowe. Aku sebab apa kontok iki mergo pengen memperbaiki keturunan. Kowe semingkir ora ono samurung. Aku mau kon minggir. Ya. Aku gelem lunga saka kene yen aku wis mati. Wani karo aku, kowe. Mati. Ai waduh. Waduh. Aku perang kalah karo Parto Legimente. Awakku lempoh teh wales kete. Panjenengan kalah kali niki. Kalah lho. Ora ngotos ayu aku teh. Ape lah apa kowe? Oh, Sik. Kok kowe nganti ngalahke Kanjeng Dipati nganggo sanjata apa Apa wae sing tak tampani? Pusaka Irus Jalan Semur. Kakas sapa lho bekakas ngene ku iso ngarano Kanjeng Dipati. Tak tampakno gunung mesti jugruk, tak tampakno segara asat, tak tampakno prawan mesti meteng. Yo. Nen pancen Kanjeng Dipati kalah karo sanjata kuwi. Iya. Mergo kene kono hawane panas perkara sanjata Irus. Aku tambani patih jarke nganti rampung. Sampeyan niku repot. Ben keju men aku tambani men. Oh, kula kesareng mriki terus. Kepiye? Aku tambani aku kapiyok. Jaluk tombo. Aku njaluk urip men. Tenan. Yo. Lah niki pripun niki? Niki pripun niki? Wis ake meneng ae sik. Lah kula wae mboten nahan Cangkeman tak samplok iki tenan. Meneng ora? pegel kula ne pegel. Meneng ora? Tambani aku men. Pengen nari? Yo. Pengen laras? Ana pitukono. Apa pitukane men? Sing siji, aku nyelah negaramu. Negara kok silahi arep piye? Lah entuk ora narai. Calonku ngentekke ragat. Ya, Kok silah kartu piye? entuk ora narai tok. Ayo Men. Ya men. Tapi selana kula pegel iki lho. Ya teh geger ae. Mateni Sing wong. nomor siji aku nyelah negaramu. Ya. Sing nomor loro ana pitukane. Apa nah iku? Kowe kudu iso syarate. Apa? Sampun tobat bendoro kali sampean le-ole klontong Angine lek. iso ora? Sakniki. Iya, saiki mosok engko pajak. Piye teh? Kudu langsung apal. Langsung. Nek lali malah kula kasih pegel. Muni kowe teh kowe semuni teh. Sampeyan kok malah. Ayo. Men yo. Sampun bendoro. Sampun tobat mateni kok kepala iki wis suwe. Sampun tobat bendoro kali sampean le-ole klontong. Ayo. Sampun tobat bendoro brengos kok sapa? Brengos Mati aku iki ora boleh mah kowe. Goro-goro kejegur banyu. Wes ora usah brengosan. Suyu nek pengen jamin. Ora brengosan yo ganteng kok brengosan. Sampun Sing tobat. akon kowe sapa? Kula pun kesal. Salahmu kene gayamu. Sampun tobat bendoro kali sampean le-ole tolong lontong Mati. le-ole lontong. Najan kliru burine ora dadi apa-apa, kowe bakal tak usadani. Matur nuwun men iku aja tambani men.
Iki piye carane iki? Kowe pengen temat ya? Lho aku sing mari nyanyi mau kok. Tak tambani sisa tengen. Lah iki piye nasib kiwa putusan? Tinggal men ayo men pendopo tak digoke kene men. Sesembahan utawa ratu iki lagi rokok utawa udut kowe meneng yo aku ngomong kok aku nak keselek tir ojo ya enak iki negaramu Niki negara kula. kamangka negaramu iki wis dadi nggonanku sak leker gentonge ya dadi nggonanku Kok sak leker gendonge niku tekan sak isine. sak isine Kelebet garwa-garwa kula niki. ya klebu bojo-bojomu Mati aku teh. Lah iya garwa ki ampun Iki ampun garwa. nah entuk Tembungane garwa niku sigarane kok. iya entuk ora Nggih. nggih entuk Entuk. sak leker gentonge negaramu wis dadi nggonanku bojomu ya bakal dadi nggonanku Monggo nyumanggaaken. aku arep kenalan siji mboko siji monggo. karo garwa-garwamu Nggih. wong ayu pun kakang arep kenalan karo calon-calon bojone pun kakang atimu ditetekno ya wong ayu Nggih, monggo Kang Mas. wong ayu sing kang minul pasuryane maju wong ayu kowe maju iki lho jan urip donya penake kaya ngene Coba pedot iki. kok ora wis ben ceblok aku tandano kok aku iki mau nek kono Layang penting. iki suruh aja dicekel gas gedenti karo iki wis dimak susuku aku ya ora apa-apa aku ya ora ngamuk banjur ya gentenan kowe nyekel gonaku aku ya kudu nyekel gonamu Sekel apane mboten napa-napane niku mung rata. pateke kok ngerti nek ora apa-apane Lah rata Niku pun kula gadekke mboten enten isine. Cahayu jenengmu sapa Wido Arum dadak aku nek kono lakuku kok rene iki kene apa kok dime sisa pasuryanmu ayu nanging sikrimmu pedhot kowe bakal tak usadani nanging ana bebanane kowe iso delok endahe dunya bakal tak usadani kepiye Ya, Kakang. oh noprak iya kakang ye wis mari apa durung Loh, Oh, wis ngerti ya, mari. aku nek kene lho hei hai. hai Peteng kok, Kakang.
Najan ayo aku rasir karo iki balik. Balik. Aku lo gak ngerti dalane Kakang Gendong. Gendong Kakang Gendong. Nyuwun gendong mawon. Pun gendong mawon. Ora ngerti dalane kok ngerti aku nek kene njaluk gendong. Niki nek beko bayani lho. Njaluk gendong. Gendong mawon. Gawakno galo. Gendong mawon. Set. Cek ya. Wes. Nah, eta. Sesasi yo betah. Najan ayu cacat. Aku ora seneng. Tasih wonten tunggal. Sing kae maju wong ayu. Sabukmu kok padha iki nyelak. Yen aku nyawang netramu dene kaya nyawang rembulan ing tengah wengi kok, Mas. Iya seger. Aku yen nyawang netramu kaya nyawang rembulan ing tengah wengi. Aku nyawang kowe kaya ngerti rembulan. Mama, iki kok ngene iki piye? Bosone niku benten. Basa Cina. Bosone benten niku. Iki basa apa? Cina. Cina kok ngene. Basa Jepang iku. Lah dawa ora ngene iki kok ngene. Bebek yo. Nah, Pak Parman turun. Iki ayu. Ayune ayu nanging iki duwe penyakit yang menular. Penyakit Bisu apa? kowe. Bisu. Ilate mlebu sithik ya. Melek ta Wang Ayu? Malah kaya cacing kowe. Ya, balik gak seneng aku gak seneng. Duwe bojo ngene stres urip. Balik. Gendong, jaluk gendong. Kok gendong iki. Kan kok gendong. Nah iki pokok gendong 3 tahun ya kuat. Sing kae maju. Loh. Lekakno suster iki. kok suster piye ta, Teh? Suster esok. Jenengmu sapa, Nduk? Jenengku Kakang. Iya, Nduk. Sapa ya? Mbok malah takok. Vidya Sari. Pasuryanmu ayu sih. Putra. Hah? Lho ben belum raimu. Kowe dadak ayu nanging yo cacat ngene kok mok klupukno. Lho sing kangge niku napane jane? Sing kanggo vitamine. Ya. Ora ikune ya. Ya, niku. Kowe cacat bakal tak tambani nanging ana pitukone. Pitukane piye, Kakang? Kowe bakal iso mlaku kaya cilikmu. Tak tambani nek wis mari aku ambung ya. Ambung. Heeh. Sarate enteng wae. Enteng. Ya, Ora ana sing ngerti. Rapopo. gelem bakal tak usadani wong ayu. Rapopo ora ana sing ngerti. Set. Ah, ngajet ambung. Sarate. Ambung, wujude ambung. Lho. Sing siji tak tambani sing siji durung. Wis Go. mari. Ayo sarate. Lho. Sing siji tak tambani wis mari, sing siji mari sing tengah urung. Liwatan sing tengah iku apa? Ambung mau kowe wis janji karo Kakang. Ambung. Heeh. Ambung. Ayo, Merentek. merem. Sabar. Kabar. Ana apa? Apa ngambung? Lah kene no. Ini ora sing tak gawa apa? Heh? Bendo. Lah kene ngambung. Lah iki wis janji kok. Janji adalah hutang. Nek ora dilakoni nek neraka ditagih. Ah bener kuwi, bener. Kena ora bacok. Hah? Tak bacok. Lho mau bacok gak apa-apa lho ibaratnya kok mau bacok. Ngene lho api-apian naten. Aku gelem mau pateni. Ya. Pak iki calon bojomu ya. Ya. Wis saparibasan aku kok karo iki ping 3 rampung mok bedel oke. Karo iki ping 3 tak bedel oke.
gelem aku. Ora apa-apa ping 3. Ora apa-apa. Lah kok nek ping pindho dhewe wis. Lah yo wis aku dadi Mas. Ah goblok kowe. Dadi kan wani-wani tak ulahno ning sugihan kowe. Hah? Anu. Ora. Sabar. Balik. Gendong. Lah ora ngabonge digawano bedhong. Ah, gendong kakak. Gendong. Oke sado ayo gedhok. Sado. Tenan lho, Git. Heeh. Ngarep apa buri? Wah. Tak ngene yo ketat. Remuk kabeh bojomu. Iki lho nek menawa apik. Nah niki lho. Maju. Maju ae. Sing niki lho. Heeh. Petingan. Heeh. Ancen wong wedok angger mripate ana telek bebeke. Iki mesti ayu. Maju wong ayu. Lah iki piye? Nari dia iki. Ora kare. Iki sing monggo iki pir motor Avanza iki. Semajon. Tak tutuk iki kok meni klumpuk kok. Ireng. Heh? Budul. Ya ngene. Blesat. Dolanan. Tak tutuki terus. Sapa sing dadi jenengmu ae? Aku kakak. Heeh. Aku Widya Sundel. Ya sundel. Najan jenengmu ala aku tresno karo kowe. Kaya ngono kan. Ayune tumpuk undung. Belani. Moh. Balik aku ra seneng karo kowe. Belani njaluk ayune tumpuk undungnya. Ora gelem tresnaku mung kanggo galuh Candrakirana. Balik apa ora? Balik. Balik. Saiki. Balik saiki. Saiki. Saiki balik apa ora? Bojomu ala kabeh ayu rupane nanging cacat awake. Aku Pripun boten kaku. tresnaku mung kanggo galuh Candrakirana. Sapa kowe? Sapa? Aku garwane diajeng Kok ngaku-ngaku kowe bojone Galuh Candrakirana, bojone iki aku. Sopo kowe ngaku-ngaku? Parto gimana? Parto legi. Iya. Yen kaya ngono kowe dadi kepalaku arep go. Banjur kowe sapa? Panji Asmara Bakti. Maju yen aku wis mati bakal tak ulungno Galuh Candrakirana mati kowe. Aja ayo kowe. Nasib. Dene aku dadi melarat. Lah aku ngene iki bento. Lah semang jeng mau ya tetep bento. Ngate godhog gedang payu kawungan lho. Ora apa-apa. Rancingan Parto rancingan. Awakan kaya entung ngono wae kok duweni kasuten sing luwih. Nanging gawe Kang Mas Resi Curiganata, aku bisa menang karo Parto Legiman yen aku ketemu pawongan edan sing mapan sak ngisore wit gedhe kene. Omong dhewe kejawab dhewe. Wah, caedan. Nek sawang Doedan kuwi cetha iki wong edan, wong gendeng, wong bento. Bener wong edan. Ya, Wong bento. iya. Kebeneran. Napa? Aku Panji Asmara bangun aku ndene musuh. Yen kowe engko bisa ngalahke karo musuhku, kowe njaluk apa wae tak wenehi. Tenan ora? Dunya tak wenehi. Ana apa ora? Tenan. Musuhku siji Parto Wagiman. Sumbari kok nak metu tak geceken ndias. Parto Wagiman ayo, metu Jawa gedeng siramu kowe. Kok ora kapok
jago. Aku wani karo kowe mergo aku ndene jago. Endi jagomu? Lho, iki. Wong bento kok kon maju. Pateni idak rongkonge. Iki musamu. Iya. Yakin jagone iki maju apa ya? Ayo. Maju. Maju. Ayo. Sampluk. Ayo. Hei. Maju. Saksikan ini adalah pertandingan sumo. Sumo itu ngawur ayo iso. Maju apa ya ora trimo? Ayo kan, maju. Wong loro maju kowe ae. Ono. Iya. Iki sapa? Gak kenal ya aku. Heh, kok dandan ngene napa to? Aku Medan. Lah ini sapa? Melarat aku. Ya. Iki mau dadi jagone iki kowe. Iya. Kowe Dani iki lho musuhku, patenono. Kowe ora melek kowe. Apa? Sawangan iki sapa? Sawangan. Kang Mas Panji Baca. Mboten mangertosi panjenengan menika Kang Mas Kok Panji. dadak kowe sungkem nek ngarepe Kakang? Apa ora eling? Kula sampun lenggono bilih kula menika sampun tepat kali panjenengan. Wis eling nek kowe kliru. Kula sampun lenggono. Kangun, Kakang gawa sarana ngene iki supayane kowe eling. Yen wong dadi panguwasa iki ora gampang. Angele banget angel. Panjenengan Kowe urung dadi ratu tumindakmu wis kaya mengkono, banjur kepiye kowe nek wis dadi ratu jenggala bakal kocar-kacir. ing mangkenipun kula sampun jumeneng ratu wonten kraton Jenggala. Ing mangkenipun kula saged ngayomi kalian sedaya kawula ing Jenggala. Kena tau gemi omonganmu? Si. Kae, bojomu papaten. Bangun, ana lelakon sing kaya mengkene, ya iki kanggo pituladan. Sing apik ayo diguwak, sing elek ayo direk. Walik. Walik niku. Sing elek ayo diguak, sing apik ayo digo. Dah bener omongmu, mula iki kanggo pengeling-eling aja sok wani karo wong tuwa kuwi memalani. Ya, gembul bujana.